Welcome back to my YouTube channel. Ora ada mau dikai iki lho cah Yoho Mall kae sing kayak kuning-kuning kae. Bisa rono bakul. Kuning. Oren iki. Uner bosok iki. Ya oren kuwi mang. Kalau karo bolo Kurawa sing katrok-katrok magetan lho. Rak. Wis pacarane karo wong katrok. Kowe ngerti ra? Pak Kutuk iki ya nganu adike takon ngenalne aku ra oleh tenan jarene adikku jek lugu. Beh karo Mbak Reva guyu kekel. Nak Brunei ngentuk ngoncal ngancol apa ya dhek ero. Apa ya? Hah? Munggah iki arep ngene sapa? Enek OSIM, enek optikal. Optikal kae? Oh tulisannya optikal so optik. Lah salah wis. Salah gepuki kancane. Iki terus nakal, kowe iki terus nakal. Kowe iki terus nakal. Kowe terus nakal. Lho pentile di enek wong. Ngoceng. Kalau takokno Mas ganteng lho enek. Ya kuwi apik baby. Tuku kalau Bu Bipa. Lho tas lho. Tasnya Adidas. Ketoke brugudul. Kita iki lho kan sing dikai cah endo-endo kuwi lho deloken kuwi. Iki tuku apa iki? Minuman. Lah cah mae dhewe kok dikai dolanan yo. Beb iki lho rono. Ketoke iki tentang ya tempat makan ketoke lagi gambar sendok karo garpu. Lho iya. Lah kowe nek KPD Koral. Munggah. Ada mau muter ya. Munggah. Ya mboh ya karo lah kae to Cafe de Coral. Kalau bola Kurawa kayak iki kayak kita itu wae muter-muter ra jelas. Wonge ra jelas. Raro gayane iki lho nek bakul HP yo. Gak enak rene cita. Wes kerja jek sesasi rasa ngiri iPhone jelas tak mampu. Sok bene. Larang nang kene iki setarane lek nang Indonesia 15 jentong, ora 12 jentong. Saiki dinare dhuwur songo iki sing apa? iPhone piro sik? 12 paling. Deloken to. Honor iki lho 6.000 lebih. Deloken to iki. Honor kudu iPhone. Honor. Kalau iPhone kalau ini pojokan. Kamu mau? Tulisannya iPhone. Tulisannya iPhone. Iya. Pet-pet iki incengno pet-pet iki piro regane pet-pet? Iku lho. Piro? Iki ndelok HP iki lho. Iki lho iPhone. Enak iki lho. Regane iki lho. Angel.
6.000. Wes setara rolas jentong. Iki 3 tahun, 130. Kuwi lek cicilan. Lek pecicilan kuwi. Lah sing rada gedhi 10 setara 20 jentong lebih, Pak. Wi 17 Pro Max pira wi? Delok. Kamu honor Iki lho delok regane kae. Pira? sebelum 15. Setara 20 lebih, 20 juta lebih uang Indonesia. Itu sentuh. Ya berarti nang Indonesia lebih mahal, Lek sing ora mahal berarti rodok murah tapi kualitasnya elek, kameranya mesti beda. Ayo, ndudingo sing ndi? Tapi ya, orang jutek ya wong sing ngomong. Lah iya. Kene di Starbucks. Wah, gayamu kaya ngelit arep nang Starbucks. Elite, kaya silit. Kaya silit we, kaya silit. Pengen apa ndudingo? Omongo. Aku lho arep tuku Samsung A57 ora mampu. Aku tuku situ anu. Sampeyan kira? 57. Sampeyan kira? 25, 26. Apa 62? Serku S Ultra. S Ultra 25 wae serku ta wi. Ya, aku tuku S Wae apa? Ultra Blue. Oh, ya Ultra Blue. Lelu mergane kalau ayo nang Potres delok-delok yo. Nang Potres. Iya Ultra Blue wong arep tuku HP ra keturutan ngelundase. Iki lho delok, iki lho Pro iki lho. Masih larang kok goting aku. Sing kuwi lho Beb, panggah rarang. Wis to nyak-nyakan kalau. Wah, enek 2.500 Beb. 3.000. Sing 2.500 setengah apa kae? Kuwi sampe sing Kok nang 3.000 anu dijik ae. pocket free. Sempok. Free karo PC. Bedane apa? Terus yang 3.000 model nyar. Tuku nang Indonesia wae, murah nang Indonesia. Halo, arep ndelok iPhone. Timbang penasaran. Loh. Enggak. Paling pikiranmu kok bengi arep terus timbangane iPhone karon gitu apa? Aku ndelok iPhone tak 100. Aku wis tau. Adewe sing nggih golek dhuwit mek trimo HP murah-murahan sing ora golek dhuwit arepe gaya. Lah iya ta. Anake ku lho, nyeneni anake ku lho. Kalau kok. Iki Samsung A35. Zaman kawak iki. A35. Heeh. 你姐姐要上先嘛？先卡有 promotion 喎，啊？先 plan promotion 喎， Ame? 係啊，68啫喎。 Sewa. Promotion. Kalau Samsung Kowe jarene apa golek USB situ, Bro? Oh. Jarene delok Samsung. Kuwi lho kono malah. Iki lho, Samsung As Ultra. Lho, sing selawe lho sing tak pingini. Kowe ngerti? Kowe pengen? Wes aja motorne kita orang pasti tuku kok. Aduh iki lho men delok-delok tok. Ultra iki lho malah cuwilik gedean A35.
Tapi yo matane mencicil kuwi nggih lensa pembesar. Mecicil. Engko tulisane dadak ngezoom. Wis moto tuwek ngono dadak jaluke HP sing kecil. Tapi motone disadur moto kaca. Ndelok Honor kan ayo ndelok Honor. Saya guys aku tak ndelok HP dulu.